Selamat pagi guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini pagi alhamdulillah kok sama Gusti Pangeran kok dikasih gerimis ini ya, disyukuri ya. Mas batu pira? Tak mau. Loro ya? Pitu. Ya, disyukuri saja, disyukuri saja. Kok ini ki udan guys? Udan loh. Dan koyok ini alhamdulillah ndek sore terus banget loh guys, Mas Anem. Bener-bener wah, alhamdulillah banget pokoknya ndek sore. Kalen-kalennya sampai banjir ndek sore. Terus kalau iki lo mendungnya puweteng. Gelap. Mendungnya peteng banget. Gelap. Imes guys, gelap. Tak. Tata. Gerimis terus ya, alhamdulillah disyukuri. Nek kayak mbak sarapan. Sekarang baik kalau makan itu tak suruh ambil sendiri guys. Jadi ben kadang kan aku nek ngimboi kakean opo ngono kuwi, dadi saiki ben imbo-imbo dhewe ben kono iso ngira-ngira dhewe kekuatan wetenge spiro. Karena kan setelah baru operasi wi jare rodok beda guys, memang mangane iki cara meno rodok beda intine setelah baru operasi iki, gak koyok saurunge operasi. Sing penting diparingi sehat. Dadi nek mangan saiki tak kon ambil dhewe. Lebih tepatnya yo mbak yo pengen ngono sih, memang pengen imbuh dhewe. Wong ngomong aku nak anu tak imbuh dhewe yo ngono. Oh yo gak apa-apa ndang imbuh dhewe, gak apa-apa aku ngono. Ben iso ngira-ngira dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak soalnya ki apa jenenge udah deres. Iki ada jam 09.00 komah lagi budal ning Tegalan karena lumayan lah. Walalah. Kena ditoni tapi kudu hati-hati tenan. Oh tak keselamatanku tak pasrahno ning kowe tenan iki. Tenan. Wong kowe iki ya udan ge sepatu sendal unyu. Bismillah. Wong kene cek tuwenang adem ayem, jarang urung enek wong ijer guys. Ya iki tapi iki mung wis mulai rame jare. Nek kanca wis mulai do rame. Bismillah ya Allah, bismillah ya Allah. Ngomong sih. Bismillah ya Allah Gusti, bismillah ya Allah Gusti. Bismillah pesan saya. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Alhamdulillah. Kita zoom guys, wong mergawe kita zoom ya. Wong mergawe tak zoom. Kalau oh, alhamdulillah kingko bar guys, kingko ngesrenge bar. Insya Allah dina iki dadal kingko kan. Neng kono kowe tok cilik ngono. Kamera normal guys. Dadi alhamdulillah mbane iki lho guys, ki meng kono toko unggan-unggan kae wis desa. Cedak sing iki nggone iki tukon nggone Mas Danu lagi ae. Lah iki urut kae jagung-jagung kae mbahone dhewe. Rono meneh mbahon sing gedhe terus mbahon gandeng lek ponco. Terus sing iki mbahon sing pinggiratan. Dadi iki cewedhak kabeh mlumpuk ngono lho guys maksude. Alhamdulillah rezekine awake dhewe duwe mbahon mlumpuk ngono lho. Alhamdulillah dadi cok ngono lho guys. Gang iki gak ado-ado banget. Engke wis do icer no. Iya wis do mulai rame icer guys pisan. Oke, wong do ngesreng kene kono kae. Iki watese gedang iki nggone sebelah, nggone tanggane kene. Lah telo-telo iki ya nggone dhewe telone iki telone iki. Kayak sak merono kayak guys, ombo raine. Pirang-pirang meter ya Mar. Raine iki ya ombo guys, lumayan. 15. Punjo lah. Paling 20 selawe. Raine. Nah, ronone yo. Nah, kalau ngomong neng teluk kim. Kayak Pak, dadi lek pri cilik Pak Depri lekman.
Lek jan dogle absen karena lagi sulam, nututi sulam. Wong-wong lagi yang ngono guys, sesuk istirahat sedina. Prai maksudnya gak mergawe nggone dhewe tapi ape do sulam ning baone dhewe-dhewe. Karena wis udan deres, bar wis sesuk eneh lagi do lanjut meneh. Ngono. Obong-obong karo kowak. Gawakne bekal Mbah Pomo, nggo mangan awan. Guys. Iki soalnya lagi ngabuk sing baon gede iki. Nang kono enek wong 13, guys. Jadi dino iki ngerjakne wong 16, kene 3, kono 13 sing baon gede ngabuk. Patese telo iki guys, iki ngene wong iki ngene tanggane. Lah kae kuwi baone dhewe sing gabuk ndingi. Sejuk banget guys. Dadi sepas bar ngabuk ki udan, dadi tegalane manggone iki ning kiri kabeh, kiri jalan yo kae seberang kae. Kuwi sing enak jadune kae iki sebelah kanan. Pokok dongane iki bismillah. Iki dijogo pangeran sampai engko panen guys. Karena yo apa jenenge nggone dhewe gedhe sik, muga-muga adoh saka ama tikus, ama bajing, ama liyane lah. Kok dijogo Gusti Pangeran. Bismillah. Dijadi sing gabuk iki. Ngudek abuk guys, wis entek abuke telas habis. Terus digawe kabeh telas tek ting. Aku nganguk karo barang buka anu ngembang-ngembang tapi wis sat. Sing isor ya. Besok mangkok engko dingko. Engko mangan awan. Iya pangan awan. Lalang gua mantep banget. Gubuk kok kapal pecah. Padahal kayak wis glowing lho. Direwangi atus bawan jadi. Atus gawan yo. Lah iya, dadi kok kapal pecah. Lah ya sake sik mumbruk guys, sak-sak sik mumbruk urung anu. Jenenge apa gubuk udang ya ngene iki. Tapi wis iki abuke habis. Kalau mau semua itu rasa. Sapi ya. Nah. Kalau itu sulit telu. Nah, telu yo. Ini sore. Jam sore. Nah, telu sore. Ambekan sik guys, ambekan sik, do ambekan kae Mbak Par sak anake. Terus Mbah Pomo bar nguras kuwi meng dijupuk. Dhisih magang kok wis keder kabeh sikile ngewel. Sikilku. Pak D iki sesuk absen. Apa Pak D sesuk sumbangan? Sumbangan. Yo mendarat. Sesuk libur kok. Libur. Orang gua sudah. Ndak mendarat ndi, Lek? Mriko benjing namung 15 sak. Supari tak sampean pengen melok mendarat teh. Lah sing ngopeni sapine sapa? Walah iya. Lek samti ning nggon jangan. Mosok pet golekne soto. Sapine. Sapine dolang soto ae. Lah iya, sapine mosok pet golekne soto. Nah, sapine dirawat. Mbah Pomo. Mang. Wis mangan koma. Iki lho jangan sampe. Sarapan koma terus tak gawakne sego. Sesuk kaya mendarat. Yo, dia mau. Ije sak nggone ndrik padahal. Lah. Enggak maksudnya ayo nek cah lanang-lanang mesti do mendarat kabeh. Lek jan barang. Tenang wong mulus jek utoh. Lah iya, kok nek gak anu adikku barang paling wis Wong mulus jek utoh iki sesuk ya jek melok Pak D iki lho. Jek enek lanang akeh. Mas iki ya jek enek, ora bingung lanangan jek akeh. lanjut sesuk ya guys, lanjut. Oh cuman 15 sak sesuk. Jangan menir. Ayo Mbah Pomo, Wis mangan wong. Aku poso, masa kono mangan nek nang ngarepe HP ndak digek nang ngene TikTok-e jedok kuwi.
Dedok apa Mas Dok? Ngop-ngop. Dedok iki lho, dedok. Iki lagi padha buka bontot karena mumpung do munggah dadi karwane mangan pisan. Dadi engko gak mudan-mudun malah munggah-mudun malah iku. Lek jaman sejagung lek. Iya. Nek sego jagung, nek jangan mener, anak osang-osang lah barang kalir. Campur-campur. Barang kalir gitu Mas Acis tembok mang. Sayur, sayur. Mbak, syuting ning kene yo oleh, Mas. Syuting mulai. Syuting mau TikTok kok. Lha iya ndelok ning kene nek oleh. Gak kono nek gak nganggo nganu gak marem dek nek gak nganggo tambahan swara kuwi. Gak digowo mike. Heeh. Baru guys. Sereng dulu. Wis resik guys kayak. Baru. Alhamdulillah. Ora mrene teko rasa. Winah nah guys, kita lagi mulai ke pasar ya gimana ya? Mulai ke pasar. Iya, kalau terus ada Winah. Ini ya anak betane dikayak ora. tak 15. Ngomong kono pinter. Kingko lanjut apa jenenge iki nganu guys apa? Oh ngabuk, lanjut ngabuk kloter terakhir sing bagian tandak tapi mari ngono kok nek aku enek kene udan deres. Enek ketok ndelok HP cuaca kok kene enek deres yo engko genti ngaleh karena cek duwe tanggungan sak ronggon sing ngene Mbah Momo karo ngene Detris. Tapi sing tandak iki engko insyaallah rampung ya karena ki cek lokasi pinggiratan karo gandeng nek ponco. Iya. Ngede Pak Depre. Coba perkasa sakti. Yo. Iya. Kira ki nek ngombe es dapat akeh. Lendek iki iso buat rentenane. Persiapan gitu teliane urung keluar. Oh iki. Iki Pak Su kuncine. Kunci gubuk nek njupuk-njupuk layar nggo ngulot. Amit. Cek ngenteni liyane, guys. Karena abuke soalnya ke omah guys, soalnya njupuk ke omah. Sing ning gubuk wis entek. 3 ton wis dadal ngono, guys. Resik. Nggih. Resik 3 ton. Budal-budal. Kayak Wartono. Tuh entuk tenaga kemulusan guys lanang-lanang. Enek sing do nggawa abuk. Iki Mas Aji sing nggawa 3. Aduh meneng kono. Hah? Gak kaduhan. Yo kleru wae nek mbok jagangi ngono, yo kok malah bleset. Ora. Ora tok wae khusus ora. Pin. Kurang stok. Tuh, jane aku iso lho, kayak tengah Vario, tapi kok gak iso nggo banyu aku. Ya engko ben dibaleni lek Wartono lho, ben baleni lek Wartono. Kon baleni lek Wartono. Kok guys, alhamdulillah. Marai korban dipisah-pisah karo tas lho. Wis teko kene guys iki. Lek Wartono jek iki mesti jedo ning kene, urung udeg karena sake ning kono. Layare cek dijupuk lek Wartono. Buka gubuk. Walah nganu yo, apa wis embun? Awak nang pegunungan ya. Aku ngajak takut. Kok nang pegunungan guys lho. Ya.
Kok neng pegunungan, guys. Cek gunung-gunung. Neng pegunungan. Cek embung. Jalan-jalannya dikowaki to. Iki lho, iki jawane asli dalan iki. Cuma sing kene iki dikai kowakan nang dhewe. Kene dalan dhisik kok dikowaki. Lha iki lho, ora nek dalan iki ndi lah kowak. Wong kowak kok teko dalan-dalan bareng dikowaki. Iki asline jawane dalan iki. Endi? Ya ora iki kok jawane dalan, asline dalan kok jawane. Lah kan iki memang ganggangan, mosok kok arep mepet rene kan ora, memang iki ganggangan kowak ora kok dalan, nek dhisike dalan. Lurus teko kono. Hah? Ini tuku kowak dhewe tak gange. Terus sing kene dikai kowaki. Putan. Dijak dalan sih. Lagi sing njiri telan apa? Mbah. Iki telone dhewe. Heeh. Iya. Iki sing mrene iki di wong iki. Lah sing telone dhewe ndi? Ya kuwi rono piye? Kuwi. Iki sing telone dhewe. Terus sak mrene iki. Heeh. Terus wonge njiri telo kok kono kuwi rene. Iya. Mrene iki. Heeh. Maksudnya oh iya. Wates sih. Paling wates ngene ya. Iya. Ini kan jalan kene awake. Ya ora apa-apa malam ae kono dhewe. Kok dhewe gawe dalan dhewe sok kok kono. Ya rene. Nek kene Mas Tegak dikek nek dalane. Lah dalan wong awake dhewe kowaki yo ning kene dalan terus kene dalan ngono rek dhisik. Gak apa-apa tapi. Tidak masalah. Nganune apa jenenge? Sukute. Sukute banyak banget guys. Telone Kati Mas. Ki dikonfi dadal. Kuwi berarti telone dhewe kuwi. Ndi? Gak sing kanan ngene wong. Lah iki telone sapa? Mbah Pokmo iki. Pokoke nek sing ngene jagung nih dhewe. Iki rene iki ngene dhewe. Ya karo mbok cara mono dilolone dikek ning ngene dhewe ngono. Lah iya bener kae senantur ngene wong. Berarti wis kuwi sak retrono kae. Gak sing pokoke sing kene ngene wong. Lah iya, lah kan retrono to. Sing jagung pokoke ngene dhewe. Lah iya, lak ya iki to. Iki lak iki to. Iya, betul. Iki retrono kuwi to. Iya. Apa wates to. Kosok ganti gedang iki. Iya, gedang. Wates kene iki. Kok kene iki wates iki. Jadi iki kayak gedang sak ret. Munggah rono. Munggah rono mubeng merono terus pulur ngisor kalenan kuwi kayak gedang rojo. Iya. Ngisor kuwi kayak gedang rojo. Besok lak dadi dhuwit malahe. Malahe. Tenan. Teng dadi dhuwit. Ben dadi apik iki kene iki. Tengah ngono digawe 5 meteran apa 4 meter. Dadi kan kok sing soalnya gedang ya ngono guys, apa jenenge profit tenan. Cara menawa iso bener-bener lumintu lah, lumintu. Seminggu. Iya, seminggu ngono kuwi nek dapuran akeh no sitok-sitok ngono sisa nek 10 dapur ya 600. Nek landung-landung kan mesti. No. Kowak tek kon gurisik ya. Dene kowak kok ratan sik ya. Iki paling manganut sistem sing berbeda. Baik ya. Jog di jagung. Halo. Mang dong sung nyabuk dicangking. Soale kan bae wis diloloni. Jadi wis tak kon di ulone alah jo sampingnya ngono. Mesti iki pas jagunge. Jane kudune kan ya kene to. Wong kene cek ngene dhewe, kene ini jagung tapi ora apa-apa. Heeh. Santai. Coba gedang. Wong lemah dhewe ombo kok Gedang.
Wong-wong cek persiapan yang tadi lek Wartono kok layar. Berarti sadar trono wis tang dirubah pomo. Wis. Pokoke wates-wates sudah sekali. Trono to. Yo. Iki mbane tanggane guys ngono kinarane kene. Iya. Durian pawatan ngono. Jubet ngene tanggane. leren cerono lerenan. Nggo apa kuwi lho? Nggo ngegep-ngegep. Numpang ngiyup, guys. Bancaan sik. Bancaan abuk. Bagi rata. Saking sekroyokan ya. Bancaan sik. Iya iki. Ora atok lho kene. Iki lho. Campur. Wis campur gadahi wis terus. Pos katok iki. Postane nggon dhuwur ya. Ora ya nek kene postane gurukan ora ya, Dik. Dulu tak selip nganu ning pasar templek kok. Gua tak njot kok kene kok jalan aku nangis dhewe aku.